Pawon saking daya pangamuking Narendra negara ing Wesi Prabu Kala Pracana tiyang patih Sri Kulandra ing nalika semana kedanan kepranan kelawan widodaring kahendran ingkang sesile Sang Dewi Supraba anggon dakwani Sang Prabu Kala Pracana Mumarga keping mlebet wujuding katresnan lan pemujaning ati golek senenge dhewe ngrusak kahyangan Suralaya wauta geger wayang wewuyungan ing kahyangan Suralaya Dewa Kumbang ya wados jago Tatela putra Pringgondani atmajane Sang Dewi Arimbi lan Raden Werkudara ingkang maksih jabang bayi kagembleng ing kawah candra dimuka kalpor lawan gato-gato lan kaca-kaca dadi jagoning dewa kokosan agung kosong Dilang apa nargo suto Pekapiro resno
Dewa, Dewa. Dewa Suralaya. Dewa Suralaya. Jagoning Dewa, aku nata yo abang kemuka maju. Sorai. Serang. Merdeka. Bapak tong dia malu dah. Ayo deh. Temunggul putusane angungguli dengan sasama ojo tindak walah wah iya bener kandamu Bang Polodro Mas Pati Raja Dewaku dudu kabeh dhewe. Sawuse para dewa gara karo Sekipu Tantra. Gelem ngulungke Dewi Supraba marang Ratu Gustiku Prabu Warapracana. Waton yen wis ana dina Selasa kliwat anggur kasep. Sasi Madilawas taun bebas bar pring basa ing belis. Silming prauka bosku mambanging watu hitam. Oh, jebul dewa gara. Dewa ngapusi karo wong giling mesi. Bareng aku magun pupuh munggah ning perpat kepanasan ya alun-aluning para dewa. Dek Ratu Gustiku lha kok dudu dewa sing ning ngarepku. Ana nom-noman bagus pekik ing warna. Mosih sakepal sisih sampirke kuping bayo. Eman bagusmu. Eman gagahmu. Eman kulitmu kuning giring nganti butik kowe sapa Mas? Lek mripatmu bukaan gobokmu sinobo. Kowe wong angkara murka wani nganggo gawe katentremaning kadulangan Suralaya. Unjak marang panguwasaning dewa. Ora kok jeneng para dewa kalah karo titah-titah kaya dangkrengamu. Ae kapanyata aku minangka dadi jagoning dewa. Aranku Gatotkaca wae jagoning dewa.
tanggon nandingi wong giling mesin. Selagine dewa wae kalah karo wong giling mesin, kalah karo aku bangsane buta. Buta ki nek ngebut ora tata. Buta buteng betah nganiaya. Buta kuwi nek luwe kolu badhok kancane dhewe apa nek potongamu. Kowe mung bayi sore madeg dadi jagoing dewa. Lakon kokok getihmu mati. Ya ora kepiyane perang kowe iku. Wah nempiling tanpa kandha. Yotsa Reno pangindangmu yen babah tepani Bantala wani maju melawan ini gabung ojo kongkan gunung kan tanpa gunung totokno kanthi dayamu iki sing digolo-golo bisa madhanake kagiwangan Suralaya Gatotkaca aranku ya barang ulung Pakeme anggenmu ra semangat wah kalah karo cah nom-nom what ya suarane mendat to. Mendat karo mendat karo. Oh! What? Bunga kaya sapi dibendel. Ora ajar ya. What? Aish. Kadit dayanmu Gus wani lawan wani maju lawan yo maju ngomong apa
kamu. Ngopi ra bayar dhewe. Mulai kancane ngopi tok-tok rimbul. Baru wayang bayar ngalih. Tok-tok nguyuh kancane tambel. Di Ratu Gusti. Banyak jalan ibu, ibu. Ya aku kamal walyon engkang gambira marangan olangan wisesya metu Prabowo Dese Banggala Rudra Mas Pati Raja Dewaku patiku sekipu mati adwadol saka negaraku ing negara giling wesi mungkal ning Kayuanan Suraya njaluk Dewi Supraba jebul dewa gala bareng aku munggah kayangan dewa siaga jago kowe jagoning dewa kowe mateni Patih Sri Tantra tak ibarat wong ngetok pringaja sing kenceng-kenceng sing bengkong Ratu Gusine Prabu Kala Prajuna apa kowe latihan karo kanca jagoning dewa kaya seneng dadi jagoning dewa kowe Prabu Prajuna Dewa ya Kala Prajuna kowe sing kedanan widodari dasar keponyata bali belakno patine patiku ora bali gedeng dasar kowe
edan kowe. Pustakane sang kula Prajana dening Raden Gatotkaca. Ya kauntir pustakane tugel gulune pecah kapisaran ratu ngiring mesti. Yang baru dayang itu yang ketika itu di Soko si Jawi kulung nggih Tambang Tetuko Inten Simbarjo Haringga Mojo ya Gatotkaca kapanyata jeneng kita wis bisa bengkas karya monah satu sekti dumalaning jagat wong angkara murka sing wong nuruti marang apa kang dadi pakarti lan kekarepane dhewe bal baling hawa nafsu sawijining penggede, sawijining panguwasa saka negara Giling Wesi ingkang ora mikirke marang kamulyaning kawulane ning nuruti karepe dhewe. Panira pratataning dewa bakal njaluk Dewi Supraba. Gandeng kita Gatotkaca wis bisa bingkas karya, wis bisa monah satru sekti durmalaning jagat, wis bisa mandhangake kahanan ing kahyangan Suralaya. Besok kita yang wis dewasa dene Sang Hyang Jagat Pratingkah ya pukulun Bathara Guru panguwasa jagat Triloka ora kentang sak siri wong andang kita bakal dadeke ratuning kahyangan 3 taun lawase iki. Gatotkaca pinon papat arga suta tekapya Kresna Karta manah hermuji sakinira matur panuwun ingkang tanpa pindan ulun sanjuang Bathara Narada. Ya, matur suwun kan ulun, ning matur suwun karo sing gawe urip ewadene kita kinodrat dadi jagoning dewa. Najan kita kapanyata ki mung wujuding bayi digembleng ana ing kawatandra dineka didusi banyu iki banjur dadi bocah gedhe berkadak gagah prakosa turta sekti mandraguna. Tur kita diparingi pusaka piandhal wujud busana dening para dewa. Ayo kalau digembleng ana ing kawan ya samping Basunanda, Kotang Antakusuma lan Trumpah padha katrema. Kita dadi makhluk utawa dadi manungsa ingkang pantep dastapak kaluning pandhi sisaring blenda pinata mendat Cinara men. Cinara men. Cinara men.
Kembali kan kita dudu derajat sudra sakali. Kita dudu traya wong ateple. Ning kita putrane satriya Panenggak Pandhawa Raden Werkudara ingkang panutan kali ibumu yaiku Jayarindi saka negara Pringgondani. Kramane ibumu kawan bapakmu nggone dadi manten Pringgondani Kumplang Pringgondani Peteng. Ora mongko kalau kita dak kok nggone wis dewasa besok bakal dikudang dadi pepajaring Pringgondani iki. Bathara Gungkang Amurwa bumi sambunging kondo babasan tunggal kandhane siji critane nanging kaya bareng mangkate tumriko warnane ingkang mapan ning wewengkon negara Pringgondani kangge Adipati Braja Dentok ingkang kapanyata putra ingkang angka 3 saka Ratu Negara Pringgondani Swargi Prabu Kala Tremboko. Raden Braja Dentok wujudira raseksa sagunung anakan gedene. Bila datang muka kalamana ngisih siung kanan kiring modhat nganti kaya culan ning warak. Kalamana kinandra netra tanpa beda kaya srengenge kembar. Krana kaya candhi ing prau tutup menga kaya guwa. Waja mingis kaya padasturi. Uluning sariwan diun-diun nanti kaya roning rata ingkang tuwa mapana imbanging gunung. Wandune rasuksuin metak kaya gelap yen seguk kaya geluduk. Rikala semana Raden Braja Dentok nganti swanira ingkang rayi. Ugi ingkang asipat diu utawa buta ing rasih Raden Brajamusti datangantun mapan niki ngira Sang Brajamusti itu mriku swanira Braja Lamatan uwing Braja Wikalpa liwat wujuning Pringgondani ing aran Raden Kala Bendana. Bila mangkonan pamujian Swarindra Kalamunta dereng kawijining lesan
rila legawa ing griya anggung benyo paring ganjar saben dina kang bowo laksana ana tapi pangan iko Wong tete lan Kalaraja Mas Patik aja dilaku sadurunge lan sawise aku njaluk pangapura karo kowe ya Kakang Bradadenta kaya sing tak andharke ngarep nggone adimu aku Brajamusti lan Kala Bendana sowan ana ing Kadipaten Lagah Tinunu sowan Kakang Mas Bradadenta iki magepokan kelawan adek-adekan kanalindran ana ing pringgondani sing wis sawetara taun kumplan tanpa panguwasa watara uriping para kawula jase padha boyang payungan ora genah mulya sengsara ora cetha tegese pringgondani tanpa panguwasa ya mung mergo nalika semono kowe wis saguh lawan Kakang Mbok Arimbi lan Pangeran Werkudara yen samangsa putrane Kakang Mbok Arimbi ya kuwi Den Mas Gatotkaca Diwasa banjur kajumenengake ratu ana ing negara Pringgondani rikala semana kowe saguh dadi patih tegese kowe saguh dadi warangka nata membani nggone Gatotkaca dadi ratu nanging Kakang watara dina ganti dina sasi ganti sasi nganti tekane taun ganti taun kok kaya-kaya minger sing dadi keblatmu sing sekawi kowe saguh dadi patih kalamun samangsa Gatotkaca dijumenengake ratu kok kaya-kaya kowe awel rasamu sebab sesuk-esuk barengi plethek ing surya
Raden Mas Gatotkaca bakal kajumenengake ratu ning Pringgondani nyepeng pusaraning adil. Banjur kowe kadhapuk dadi patih. Nganti sakyaene kowe durung sowan Pringgondani. Nganti sakyaene kowe durung sowan Kakang Mbok Arimbi lan Pangeran Werkudara. Iki jane karepmu piye to, Kang? Kowe iki sida saguh apa ora dadi patih Raden Mas Gatotkaca? Kowe yo, Kang. Nek aku le usul, ya. Saurang-urange kadang blonjong itu gale dhewe iki nek ada 7, ya. 7 ku saka wonten wong 7 lunga saka Gusti Kakang Kandha Jagat. Dene awake dhewe tak jatuh bangsa buta, ning kok dijumeneke Raden. Najan awake dhewe bangsa Denawa ning parapane Raden Raden Yayi. Raden Yayo Raden. Ora Raden yo. Itu ya. Banjur Kamoyata ki apa to? Undangane Kanjeng Rama Suwandi Prabu kaya tembung ki kaula-ulane Kakang Brojo Ceto, Kakang Brojo Musi, Kakang Brojo Wikaku lan Kapatane. Kuwi ya bisa ki dadi kadang wujud awake dhewe elek. Nek jiwane kudu jiwa satri. Satriya, kuwi lho Kan. Satriya ki nek yo nek ora. Aja termuni yo terus nyatane kuwi dadi patek boyo. Kuwi ora dadi bae boto. Lah iki sugele sore tempe beku. Kuwi lho. Isugele sore tempe ora ngangge bengok. Kowe kok sedep. Kowe iki panganan bae kok ya. Aku lagi Kakang Brojo Ceto piye? Sak sedane Kakang Prabu Harimba rikala sedaya sedaya tangane Raden Werkudara. Jaman Kakang Prabu Harimba ora sarujuk kagungan iki jauh karo Werkudara. Nganti kon bante peperangan ya kowe Kakang Harimba sida. Ratu Pringgondani ora cocok. Kowe kok dadi ratu rikala sedaya kowe apa? Kowe wong liyane karo cacah wirawiri karo kidul. Jadi dadi ratu ki ra penak nyapo-nyapo ki pengewu. Ade karo kowe yen pancen wong. Ayo dolan tangga ya ora pacet kaya ratu. Nek jane kowe timba dadi adipati nek dadi tutu, kowe sumpah prasetya esuk nek Gatotkaca dadi ratu, putane Kakang Mbok Arimbi karo Kakang Werkudara, kowe sagun dadi patih. Lah iki kowe kok ora ketoki ilmumu. Pringgondani iki wis rapi lho, wis dienekke kewa pahargyan. Ya iki Kaporyata kena diarani Gatotkaca bakal dijebelke ratu, patih Brojo Ceto. Lah kok kowe ora ketok blas. Manjake seragam apa piye? Manjake garapan apa piye kowe kok ora ketok. Kowe kok gawe apa kowe kok ora ketok blas. Pokok kowe calon Pak. Patih kok ora ketok iki piye? Kan Kakang Brojo Ceto ya. Dulure dhewe pitu. Siji Wadi Kakang Prabu Harimba, apa loro Kakang Mbok Arimbi, apa telune kowe Kakang Brojo Ceto, papate Kakang Brojo Musi, terus Brojo Limramatan, Wikaku terus esuk. Kaya bicara. Kono buta sakmene mbane, kok ora iso rukun. Buta-buta Pringgondani ora iso guyub, kok undangane Bapak Suwardi kala Trembako iki. Kala Tremboko. Lah iya, kala Trembako. Kala Tremboko iki kowe karo aku rukun karo dulur. Aja cokrak. Sebab rukun kuwi gawe santosa. Nek ora rukun ora iso santosa lair batine. Kowe aku manut apa sing dadi pemanggih Kakang Brojo Ceto piye? Nek siap dadi patih, ayo tak koyo kowe gondani iki. Tak bajek tanganku tak iki. Nek Kakang Mas Brojo Ceto ora sujuk. Nasarmu apa? Dasare piye? Naware piye? Aku ngenteni kowe, Kang. Mana kok? Brojo Musi.
langkung kang rimang reno tanpa tanden yen tan tulusa mengku sang jaku tama sang nata mojo musang apa Om Tete Juan Kolo Rudro Mas Patik Olojo Dewaku rumah saku sabubare kowe adikku lanang brojo musti matur yen to sowan mono ing kadipaten lagah tinunu sowan pun kakang iki diutus karo kakang Mbok Arimbi kakang Werkudara lan para pepundhen Pringgondani supaya mapak marang aku supaya aku sagu lan nembani Gatotkaca nggone dadi ratu dasar kapok nyata kakang Brajanegara urung bayaku pawangsulan urung bayaku wewek wujuting tetembungan lan pangandikan karo kowe lan kowe kabeh kabeh wong trocos dhewe-dhewe omong Brojo Musti ra kaya Brojo Musti Kala Bendana ra kaya Kala Bendana urung wayahe barang kok omong urung wayahe wong guneman ya pancen kanemmu ya usulan ora usah usul Brojo Musti ana dawuhmu apa kakang rungokno sing cetha kowe kudu weruh lasan apa kang dadi pangrasaku dina iki kowe kudu ngerti jaman semono pancen aku sagu yen to putrane kakang Mbok Arimbi dadi ratu ning Pringgondani Brajadenta sagu dadi patih kowe kandha yen to aku kaya wel pangrasaku ora kleru Yayi ora kleru ning kowe kudu weruh najan awake iki bangsane buta najan awake iki bangsane raseksa dening Kanjeng Rama Swargi Prabu Kala Trembuku dening Kakang Swargi Prabu Harimba sing sedana pangane Werkudara kowe karo aku pidikudan najan to buta kudu duweni jiwa satriya kang pideksa kudune kaya mangkono Kakang kula rungokno sing cetha kowe kelingan pituturing para luhur kae pancen aku weruh sabubare geger negara Pringgondani nalika dawuhe Kakang Mbok Arimbi lan Kakang Werkudara mawa pangorbanan ratu sing ora salujut dawuhe Kakang Mbok karo Werkudara ya wis wargi Kakang Prabu Harimba timbang nyawan Kakang Mbok Arimbi daup karo Werkudara kan pranyata Werkudara ditedak turun mungsuh Kakang Prabu Harimba lila legawa mati ana tangane Werkudara kowe ngerti rikala semana Kakang Harimba ki ora kalah karo Werkudara Kakang Prabu Harimba sejati ora kasoran karo bangsa Werkudara ning mergo tresna karo Mbakyu Arimbi kang dadi adine utawa kulit dagine dhewe kaya-kaya Kakang Harimba rikala semana mung ngalah nggone perang karo Werkudara
yen ngeling-eling karo sejarah negara Pringgondani kang suwis kowe kelingan sedane Swargi Prabu Kala Trembaka utawa bapake dhewe sing mateni bapak sapa sing mateni Rama Prabu Kala Trembaka Rananaya Prabu Pandhu Dewayana Ratu Ngastina biyen ping pindhone Kakang Harimbaya mati pisan sing mateni Werkudara mongko Werkudara kuwi anak Pandhu Dewayana terus meneh Werkudara jauh karo Kakang Harimbi anak Garukaca dadekke ratu ana ing Pringgondani kowe kudu ngerti Pringgondani iki negarane dhewe najanane buta Pringgondani iki negarane dhewe lagi bareng aku gagas dane Kanjeng Rama aku gagas dane Swargi Kakang Harimba nanti besok taun ana windanana aku ralila yen Garukaca nang Werkudara dadi Pringgondani wela sesumbar lindu bumi gonjeng kumarudo guntur retuk umukan dolon iki benadalah kowe mbabal saka kudangan merutut saka gendongan kowe nerak tatanan Kakang Brododento dasarmu kowe mastane aku nerak tatanan ndi wis kawis sago yen Garukaca dadi ratu kowe bakal dadi pati kowe biyen jaman aku isih cilik urung ngerti marang bener lan lupute apa Garukaca kae wong suci apa Garukaca kae dikundang-kundang Pandhawa lan Kakang Harimbi dadi ratu ana negara Pringgondani bisa madangke jagat Pringgondani yen aku ora bakal sarujuk Garukaca iso dadi ratu ning kudu nganggo tumbal ugele gulune Brododento kowe yen ngono kowe salin mungsuh piye musuhmu dudu Garukaca nanging kowe karo aku padha Garukaca kuwi sak ora-orane ponakane dhewe kuwi anake Kakang Harimbi apa ponakane dhewe ning ragane Garukaca keneng gedhiye Werkudara iki sing aku ora trimo gelem Pringgondani tak jaluk gelem ora gelem Pringgondani aku sing duwe dudu Garukaca sing dadi ratu nanging Brododento yai wes para geger karo diriye dhewe piye kowe dalah Kakang kowe buta sing angkara murka sakarmu lehmu masani kowe rusak ajak-ajak Pringgondani iki suwe komplang tanpa panguwasa Garukaca digolong-golong dadi ratu kok malah kowe ganggu gawe Garukaca jumeneng Nalendra padha karo kowe ngrusak katentremane nusa bangsa lan negaramu dhewe kowe mung arep gedhekke syukur kowe mung arep gedhekke rasa panarima negaramu eneng ratune eneng Sinata kok malah kowe ganggu gawe
kuwi bebas. Arep mangan dulurku dhewe ora apa-apa. Arep mangan ponakku dhewe ora apa-apa. Yen perlu kowe adikku. Bojomu kon rene untale malah. Astagfirullahaladzim. Bapak kau bojone tok iki apa buta sak ame kowe lali Purwodok sira. Ora mung trimo lali Purwodok sira aku lali barang-barang. Aku itu mraping Brajenta. Aku ora trimo kan kanca dadi aku. Katut kanca kudu mati wae tak enteni ora. Jangan rangkai alur-alur aku njogo. Kakak apa bojone tok iki Nek golek kowe gojani ora-orane kok jalane suwe tanpa enek sing pakwoso suwe ora enek ratune. Kok kadang kaponoto kakak mbok iki, kakak Mas Kudara kala krapa janak-janak jenenge Gatot Kaca. Ada diklatone pregojani supaya pregojani tentrem mulya. Yok lewati bau denda subul matur kembali palo Ciawi. Bapak nak kowe rusak. Pokoke jaya kabeh dhewe awake iki bakane buta aja tukaran karo dulur perkara waris. Isi. Kowe wani karo kakak Mas Brojo mesti utusane kakak Mbok Ayu iki. Nek utusan calon ratu, nek kono musuhe dudu sapa-sapa. Kala Bendana ya wani karo. Hoi! Awan Migaso. Brojo lamatan winalko maju. Besok kamu kakak. Iki kebadut sadurunge sego wis dadi bubur kepara nyata aku adimu Brojo Lamatan karo Brojo Wikalpa tak matur arep matur apa Yayi apa ora kleru to Kang kok ora miwil pikir ngulur budi ngulir nalar luwih dhisik Gatot Kaca ki dadi satriya pilihan arep dadekke ratu kok malah kowe sing sekawit dadi patih saiki kok malah arep mbalelo marang Gatot Kaca ki apa ora kleru Ratu Pringgondani kudu aku kudu Brajadenta awit aku iki putrane swargi Kanjeng Rama Prabu Kala Trenggoku aku ora trima yen anake Kakang Warimbi dadi ratu ing Pringgondani sebab kaya tedak turune Werkudara putune Pandhu Demayana aku ora trimo Yan. Ya ora trimo ora apa-apa ning dipikir. Ratu ki ora mung nuruti apa sing dadi kekarepan. Gatot Kaca ki anane dipilih dadi ratu ki mergo pancen gedhe lelabuhane. Kejaba pinter wasis waskita, turta sembada wibawa wicaksana. Wiwit cilik Gatot Kaca ki wis gedhe labuhe. Ora mung tumrap negara Pringgondani, ora mung tumrap negara Ngamarta ning tumrap kahyangan Suralaya. Gatot Kaca ki biyen nalika isih cilik wis tau dadi jagoning dewa, mateni Prabu Pracona saka giling wesi.
najan sih bocah ning kapur nyata wis dadi satriya pepundhuling apa-apa mraja ning akerep tegese sentosa jiwa lan ragane watake ya becik seneng tetulung marang pepadane urip lah kok kowe arep dadi ratu kuwi sangumu nggo geser Gatotkaca ki apa wong kowe sekolah ya ora pati pinter urung-urung kowe iki PR ora kon garapke kancamu angger ra gelem kok sodok angger ra gelem kok tegat ning dalan lah kok arep dadi ratu kowe nyingkirke Gatotkaca ki apa ora perlu tur wae wong ki kudu duwe kewasisan kudu duwe kawicaksanan aja nek kok nentremke pringgondani kowe nentremne atimu dhewe wae sak yaene ora iso tak arani nentremke atimu dhewe ora iso ki kowe isih goreh rasamu roh apa ae ning jaba nek sajake kowe demen kowe gampang milih selak kesusu muluk mergo weruh barang sing melok ki ya kowe kuwi lah kok arep dadi ratu yo negara pringgondane kok dadekke apa Yayi wis aja melu-melu celeng boloten kebolaten ngendya yen ana dosane tak sanggane dhewe yen ana bendune aku sing nampa sing baku Gatotkaca dadi ratu aku ora trimo ya Gatotkaca dadi ratu aku ora trimo Yaksa guru mori seneng narendra Yaksa aku kamal walya ingkang Kamira marang perangan Sesio metu Prabawa lesus prat lempok iki mung buku Brajadenta lawan Brajamusti lan Gatotkaca kowe aja melu-melu perkara kowe ora saujuk perkara kowe bela Gatotkaca kowe bela Gatotkaca ning aja maneni karo dulurmu tuwa aja maneni niate Brajadenta kowe njaluk pringgondani iki mawa dasar dhewe ajan kowe tresna marang Gatotkaca kowe tresna kawula pringgondani supaya Gatotkaca nata tentremake pringgondane monggo ning aja rusak apa kang dadi gegayoanku sing baku wiras pantes loro gawe Gatotkaca sembodo apa ora nampa pacuk bali Brajadenta yen kuat bakal dadi derajat yen ora kuat Gatotkaca kenajan ponak aku dhewe bakal tak kemah-kemah wandane waduh peteng dedet pamikirmu ora trimo peteng dedet ngene iki wis gliyeng kabeh sing baku pringgondani kudu dadi darbekku kowe aja melu-melu kowe metu njaba yen Brajamusti tanding karo Brajadenta Brajawikalpa lan Brajalamatan aja melu-melu kowe cukup nonton saka kadohan mundur saka paragan